4 main. Terus jam 8 main yang kene. Mulai kok kene melayu neng Demok. Wah, masa sedina bayarane 3 asu. Untuk putra dari Walta Ubi Polowijo yang dipersembahkan atau yang dipandikani di Mentun Bapak Selamat. Nomor punggung 3 ada Sedi, nomor punggung 11 ada Amir, nomor punggung 5 ada Luki, nomor punggung 6 ada Vito, nomor punggung 9 ada Ali, nomor punggung 10 ada Riko, 8 ada Aji, terus nomor 7 ada Ulo Pitan, nomor punggung 2 ada Rama, papat ada Rahmat, dan biru ada Andi, Citoyan Raka, terus tim manajer ada Bapak Selamat, pelatih Gandhi, asisten 1 Chandra, asisten 2 ada Irul, sing bengok aku. Guys, untuk Tawangsari, Wah, Bumdes Tawangsari, nomor punggung 2 di sana ada Degar Yoga Iswara alias Gareng. Nomor punggung 8 ada Anang Prenges pegawai PDAM Tulungagung. Tidak dikai lain-lain Gareng. Kemudian nomor punggung 4 ada Wisnu Santoser. Nomor punggung 3 ada Yogi. Nomor punggung 6 ada Husen. 11 saudara Galih. Nomor 10 ada Dava. Nomor 5 saudara Ristanto. Nomor 12 ada Dani Santoser. Nomor 7 ada Andre. Nomor 1 ada Indra, bertindak sebagai libero loro. Nomor 1 Rohman bocah Babatan. Nomor 14 Ansori bocah Mas Kota Probolinggo. Oh, Apa ini? apa ini? Kurang-kurang set karena Bapak yakin. Nah, yakin. Nah, kan dodoknya darah, lurine kan odot. Oh, rodok tadi itu terus rodok mata ini. Halo ya bocah gasian. Ya jangan ngantuk lho. Ngantuk disenani karo PS Jeram. Ngono ya. PS Jeram sing make sing tinggi kaose. Wedok mang gayane. Ya jenenge PS Jeram. Oh. Mbak Dwi warung kopi cewek Ndi? ae ngarep ya. Masa adik sing teko. Mbak Dwi kae. Kalau ya metu kanan kan ngene kur-kur ngono. Ngono ya. Ya ngono. Wah. Anu Bu Srini, aja ngantuk lho kok kena bal marane. Iki mau Bu Slamet ya rawo. Bu Slamet Polowijo. Lah iki mengke sing ndak ngantuk enek Mas. Sing ndak ngantuk blas iki mengke adalah Yana. Yana, bojone Bajon. kebenaran. Iki ndak ngantuk blas karo Mbak anu, sapa ke jenenge petane Dwi. Nah. Terus anu juragan sapi Tangrandeng. Lho Brandeng. Ah, Bapak Wanto. Lho piye wae? Ah, nang keluarga. Bapak Wanto. Wanto juragan sapi. Omahe ngrandang. Betul. Pepetan karo kantor Polsek Gondang. Wah, Demet nomor papat iki. Iki jenenge adalah Rahmat. Demet Rahmat. Rahmat ke keramat. Tuh. Lagi Rama. Bocah sak kabeh listrik. Iki ta. Ya. Oh, iki Rama berarti iki sing nang didemok dikene kae ngalahne bagus. Malah kowe sing arep gede asem. Asem. Iki Rama. Ngono lah aku cerita-cerita menggo terus. Kurang ajar iki ndak rasane nek kene ndak wong. Oh. Poh, itu karena Iki yo ngono. Wong buri ben-benan iki Sendi. iki dhuwure dhuwur ta kowe. Aduh. Iki ora makne kedekan ngene iki lewat saya.
Abi kok iya Haji. Nyawa ada pasti. Abi ya. Ini saya. Jualannya tentara ya. Jualannya Pak Adi ya. Jualan apa loh?